manik ngeling ana wong eling bali ngotonyo ngeling-eling marang Gusti kang peparing rama kones malang-malang rasane ku tambah bingung ana maning modele wong gale wero najan tuwa nanging ora gorang reka kandange ketipunge panggeronge malong-malong rasane ku tambah bingung eling-eling kanca lawas ketemu maning alah iya bakul kayu jangan lampu kamreng saponane ngabote neng tak lakonane bakul kayu sapane wadah pengaruh jangono mlakone setarang ngenteni digawe becek ora niteni eling-eling wong eling bali yo maning bakul kayu sapane wadah pengaron rama jangan mas jangono selendang koneng ana rendane kawin maning ayo randane eling-eling kanca lawas ketemu maning eling ana wong eling bali yo tonyo kones salela lela mlaku ngetan diane sirep ora ngapagatan diarep-arep jangono mlakone setarang ngenteni digawe becek ora niteni eling ana wong eling bali yo donya dempe-dempe wong demen ngenteni simpik rama salela lela breng wulung dilancipik senajan wurung wis nicipi ora ngerti susahe ngomong warudoyo bojo ayu di kondol ngomong
temburi matuk ngiringan eling eling sapa eling baleyo maning bakul kayu sapane wadah pengaron rama jangan mas aja ngono lampu kamreng tak saponane bojo sinden abot sanggane bakul kayu sapane wadah pengaron dempe-dempe wong jaman nganteni simpik rama jangan mas aja ngono langetan balik ngulon tiwas ngedan ora kelakon ngano apa kowe ngaren kowe apa wis ngerti muga-muga teges sing keprimen supayane padha eling eling marang tembung kekese sepisan tata krama kapindhone kowe temen kaping telu kowe dadi siswa kang utama saben desa guru katekena manungsa urip ning alam donya bejane